Janaka Bagong. Janaka Bagong cengelmu. Iki dewa kok dunak ngegrep. Janaka kok ngegrep ki model pundi? Ya mbok menawa Janaka saiki wis modern ya iso to milenial. Wah iya. Kakang Semar. Kula. Kowe kok arep dipateni Bathara Guru. Nang opo, Kakang? Kula dianggep luput. Dianggep luput. Nggih, mergane kula ora tau gelem nyembah kali guru, ora tau gelem basa karo guru. Lah kowe mlebu ning sekolahane Bathara Guru apa ora? Mboten, ya jane wis ora apa-apa. Nggih. Terus kowe dipateni. Nggih, diapusi kali Bathara Guru kon mangan plemper tangga jiwa jambu diponirmala. Ning jebul wis dinahi racun. Nganti kula ora eling, Galeng ora eling, Petruk ora eling. Sok meneh nek mangan ki ora waton mangan. Ditelitit. Oh, berapa dan? Ditelitit. Dinapake? Ditelitit. Ditelitit. Aku mburi ditambahi T dhewe iki lho. Diteliti kok diteliti. Oh, dipeniti. Ojo gampang diapusi ya Semar. Nggih, aku nek kelangan kowe aku ora iso Semar. Nggih. Ayo bali. Teng pundi? Ning Madukismo. Madukismo iki pabrik gula. Kok Madukismo to? Ngendi kasatriyanku Semar? Madukara karo lenggahe kok supe. Ya Madukara. Yo bali yo. Nggih monggo. Lah ning kula Bathara Guru nek ngonangi pripun cobi? Kula tak takon. Lah piye po ngontrak ning kene wae? Sik Pak, sik. Sik mundura. Piye to? Mundura. Karo Janaka? Apa kaget aku bajigur iki? Ngandel ora. Janaka digetak kok misuh-misuh. Aseme. Sanjak. Sapa reng duwer ngono? Aneh-aneh ora. Asem iki konangane. Ireng gleleng lho. Gleleng aku mau sadurunge munggane kaya wis entuk cewek telu. Waduh. Elek kabeh. Wah. Ayo wis nek elek kabeh ora. Ngapae gak? Aku nek ora carane ngene iki. Kowe iki sapa iki? Bagong ngono kok. Weh, setan. Weh. Wadut ora. Wong tuwa nggo dolanan. Aku iki sing goblok. Wong kena suarane kaya ngene kok percaya nek Janaka. Janaka karo kasatriyane dhewe kok lali iki. Iki nek dinggo mel. Weh, wadut ora. Ora tak slametke. Kowe kok iso dadi ampuh. Ampuh, aku dhewe ya ora ngerti. Aku mau ditibani. Truk pusakane Bathara Guru apa? Guntur. Guntur geni guntur angene ra apa-apa. Monggo sekolah sirahe mestangane Bathara Guru. Bludher. Aku nyakon nyamber aku ora gelem. Aku gleleng aku, Pak. Aku top saiki bengi. Terus Bathara Guru tak getak. Kowe kudu mati saka tanganku mlayu. Ning iki kok aku deg-degan. Deg-degan piye, Men? Engko nek Bathara Guru tekan Ngamarta, ning Ngamarta mongko Nanandara Janaka. Bathara Guru wadul karo Sinuwun Prabu Puntadewa. Puntadewa kayangan Janaka ngamuk. Janaka sing nang kono krungu. Kowe goleki Janaka. Mbok cangkeme sing apik, Mir. Kowe nek gawe rencana senengane ngedeg-degi ae. Gawe rencana liyane sing nyemelangi ning apa to? Iki rencanaku ketoke kok kaya ngono. Ning kono Janaka loro. Mesti Janaka ora disalahke karo kadang-kadange. Aku dilungguhke nang kayangan wae, Mir. Ya. Aku tak bojo widodari. Bojo widodari dengkulmu mlocot.
Wong kok angka-angkae. Ayo tak lungguhke nang kayangan. Engko nek guru nggawa sapa wae sing tekan kayangan. Manisa dadi srana kowe bali kaya wingi ngene. Siap. Oh, Janaka kok siap. Oh iya lali. Ayo Kakang Semar tak jenenge Kakang Semar. Janaka nggo dolanan cangkeme Semar. Ayo ning Bale Martiu Kundha Manik. Petro Garing ayo ning Bale Pedukuhan. Martu Kundha Manik. Ayo Kakang Semar. Petro. Trada aja lara atimu ya. Ndaraku tak lenggahke nang Sela Kandhawaru Binangun. Pun kajengipun mboten napa-napa Kakang Semar Ben. Nek ora ngono ndak Bathara Guru ora kapok. Aku suwiyah-wiyah tumindak Angkara budine Candala. Panjenengan mboten klitu kok dipun sirnaken wadya cemplungaken wonten kaca dari kula menika. Menika mboten kula mathuk, kula mboten gathuk. Ya iya. Sawetara ndaraku Ndara Janaka ben lenggah ning kene. Mboten apa-apa, mboten apa-apa. Putulun nggih Janaka. Wah, diundang kok njur tapa kuwi lho. Kakang Semar. Kula. Aku arep tapa. Nggih, monggo-monggo. Tapa niku mboten kenging jar ngunjuk lho. Ora arep mangan apa-apa kejaba panganan. Jenenge padha wae ora. Aja nengkeng ganggu kelawan aku ya Kakang Semar. Nggih. Kuwi dewa sing kaya Jokteka kuwi kon lunga. Wis ben sauni-unine waton kayangan tentrem sauni-unimu, Janaka Bagong. Janaka Bagong cengelmu. Iki dewa kok dunake ya men wong Janaka kok dicampur Bagong. Ulun boya trimo Kakang. Iya. Karo ngenteni rawuhe sapa sing dadi srayane Bathara Guru to, Le? Aja ngawur Kakang. Aku Janaka. Pangpira Narada menika dos pundi? Wis kono, petungan dhisik karena kita kuwi dewa lho, Yan. Dadi aja nganti kekilapan, Apa to sababe nganti ana Janaka eneng kene? Ha iki gancar-gancare rak kowe tak kandhani ya. Arjuna Werkudara, Kresna kowe aja nesu dhisik. Janaka iki pancen dudu Janaka sak tenane. Merga Janaka iki nyelametke karo Kakang Semar nala garing karo Petruk sing arep dipateni karo Bathara Guru. Mongko dasare ming perkara sepele. Kakang Semar ora gelem nyembah, ora gelem tata krama karo Bathara Guru diluputake kogel kagelan atine Hyang Pilun Manikmaya merga ana titah sing ora gelem nyembah karo Pukulun Sang Hyang Jagadgirirata. Mekaten Pukulun. Iya. Tumuli Semar iki mau diracun dening Bathara Guru karo garing karo Petruk.
Terus Janaka iki munggah ning kayangan ngamuk nyelametke Semar. Mula ya arep dikaya ngapa? Janaka iki sing tak anggap Janaka tenan. Iya, betul. Ah, wis ngono wae. Bukulun kula menika Janaka ingkang saestu. Ah, buktine apa? Janaka iki kebak lelabuhan. Nek ora lebak lelabuhan dudu Janaka. Kuwi tumrapaku kaya ngono kuwi. Oh, lah. Lah dadi kanan kok kados mekaten menika mergi wang Kulon Manik moyo pakartinipun ngaten menika Bu Kulon. Ha iya wis. Nek ora ngono ndak ora rampung-rampung perkarane. Kresna wonten dawuh mara gage sawang apa ulun ujar lelamisan tegese ulun goro ulun boyagara sawangen iki Arjuna malah lenggah ana ing Sela Kandawaru binangun Kresna Werkudara Arjuna ingkang kisirnakna nyun mapunten ulun kula sampun nyobi kula kawon lho apa kita kalah kula kawon senjata cakra mboten tumama apa kita ora keduga malik yaksa ingkang gedhe Kyai Kesawa sampun kula wong sak wangsul kula senggol beda ring Kyai Kesawa mboten saged ageng Bu Kulun lho apa merga wis tuwa kuwi sajake ngaten wong menika gumantung dhateng umur kok nyatanipun kula senggol mboten ageng-ageng Bu Kulun ya ta Werkudara iya Werkudara apa Arjuna ingkang iki sirnakna wah aku kalah kuku Pancanaka ora tedas gada rujak pala ora temama Arjuna ulunten bar paring dawuh apa kita ora nesu kita dikembari kudune kita iso mateni karo menungsa iki nun mapunten Bu Kulun pusaka kula mboten tumama sedayanipun Arjuna nun dawuh wah loro kabeh semaur kita aja ngleleng pacakmu gembelo sirahmu apa dume Pandhawa ora keduga mateni kelawan jeneng kita iso ngulun ngalahke kelawan jeneng ulun ya ngono apa piye ulun Bukulun lali terus alus mboten nginten babar pisan kula namung kepengin setunggal kemawon Bukulun minta maaf kalian Kakang Semar kalian Nala Garing lan Petruk ingkang sampun paduka racun lan badhe dipun cemplungaken kawah menawi paduka Pukulun boten kepareng nyuwun pangapura dhateng Kakang Semar lan Garing Petruk taunana windanana kula boten badhe mandhap saking Sela Kandawaru binangun lho yen ngono kita wani karo panjenengan ulun ket wau pun wani napa sampeyan lali kula trinamakaken Guntur geni Guntur anggen Pukulun Cestrisula kula mboten aji monggo kula trinamakaken Kresna kepiye lah semonggo monggo nek paduka Pukulun mboten nyuwun pangapunten dhateng Kakang Semar kula kinten Janaka ingkang wonten mriku menika badhe ngamuk mongko nek ngamuk Janaka menika wah nyemelangi lho kejawi